Ape mangan boto ora usah nunggu dibuntel godhong. Nek wajan ngene ya enak. Iki bahane lombok irisan, teri mbek lamtoro, tahu tempe karo klopo nop. Langsung ae tak iris-iris tahu karo tempene iki diiris kotak-kotak cilik-cilik utawa sesuai selerae. Aja anut ngiris kucah iki aku lho tanganku wis pro. Ora wedi kepiris ya. Nek wis dadi kaya ngene. Langsung ae tumpangno wajan kek ireng sithik, oseng-oseng bawang brambang lomboke karo tomat iki mang. Jegurno teri garing karo lamcorone dioseng-oseng sedelok. Tambahi irisan tahu karo tempene. Langsung dioseng-oseng meneh. Bariku langsung ae klopone tambahi banyu. Diremet-remet sedelok, langsung disorno dijegurno ning jero wajan. Udek-udek sampai tercampur rata ya. Langsung tambahi bumbu. Bumbu rahasiaku iki cah, utawa nggawe bumbu marinasi ya iso. Terus dibumboni uyah micin gula kei Royco sithik. Enteni sampai umub bleguduk lan dudohe sampai sat cah. Lah kaya ngene iki nek wis umum bleguduk rada sat bar dintak. Langsung tak junjung tak adahi ember kaya ngene iki wis enak lho gawe mangan. Kodhok srene wajan tanpa godhong.